tenan. Oke. Ora gelo. Kalau karo Mas Bujal wae ya Mas yo. Ora getun. Oh, diawe aku. Dadi ngono. Iya ta. Kowe ngondalo gudel. Iya Kakak. Ngono ki jajal to. Ben kaya Pak Goblok, nggawa tas, kopi. Kowe nuruti gomblo ya sida jampeng. Ya. Ora getun. Mau. Ora gelo. Ya. Sik. Sawang ki lho iki. Ulo! Ulo sik. Ulo. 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 Ulo sik. Ana iki lho sik. Ndi Kak? Ndi Kakang mulane? Tak gawa iki malam. Aku dudui. Saru. Mending mburi. Ngono. Kak, tak kandhani yo. Aku marak mung nodi. Sejatine aku tresno karo sampean. Tenang. Ora lupa
janur melengkung tegese kowe isih prawan durung ana sing duweni wong lanang endi iso seneng kowe. Ning aku mau kakang yen karo sampeyan. Aku nek nyawang Aku wis kadung cinta karo kakang Sabut. Aku nek nyawang kowe iki lho sih. Tak sawang esuk seger, tak sawang awan sedep, saya meneh bengi. Wah. Lambene kok abang branang kaya semong. Mateni wong Yo ben to ta. kaya semangka malah seger. Wis wayahe udan-udan, cocok karo hawane. Karepe sampeyan. Ya aja kelonan ya. Saru kakang saru. Sing kandha saru sapa? Aku. Wis ta, angger kowe gelem dadi bojoku, njaluk apa wae tak nuruti, Dik. Yo kakang. Rasa jaluk aku megah. Alah, aja mencak-mencek kok. Mateni wong iki bokong apa ditawan sekali. Ya kakang. Rasa madu sayang katon manis lagi ngendika
pisan dadi bojone Rangga ora apa-apa. Sajane. Hah? Lah wong prawan arep dijuli Pak Jero ya aku emoh kok. Pajero, Dik. Alah, perawan 75 akeh ora umum kok, Dik. Mama gelem. Hei, wong wedok. Wong wedok ana tetembungan dawa rambute ning cekak atine. Terus Kakang? Wong wedok aja seneng gawe dolanan wong lanang. Nek wong wedok gawe seneng dolanan wong lanang, atine wong lanang loro iso tumindak nekat, iso tumindak kurang ajar. Kowe nek kene ora ana wong tak perkosa. Piye? Ora ana wong. Ora ana wong. Aja mbok anggap menungso wong gendol. Napa? Penyakit beras kabeh. Sembrono ora ditanggep gendol. Iku. Kakang. Aduh toyo, ya kok polah terus kowe toh, Cung. Aja polah terus, Dik. Sabar, engko ora kumanan. Sing pola gitu Kakang. Ponakem iki lho, Dik. Iki, Dik. Ponakem kulino ora nggo helm. Angger udan-udan ora helman, nuntus, Dik. Keatis. Iku. Ayo. Mau Kakang. Apa gelem? Gelem apa? Mau Kakang. Gelem apa? Jalke. Alah, remasamu pengen. Demek pipi ngono kok ora kaya buta. Alah, pipi kasare kaya pipi sapi. Alah ora buta padune laire ning batine kudu nyerot. Kakang ora mung pipi. Liyane pipi apa? Lambeku iki lho Kakang. Lambe. Janggut. Janggutmu iki mana? Lambe ending janggut. Alah, janggut kuwi janggut apa? Ora kaya buta. Demek ngene iki to. Ora buta kok nyerot. Kakang ora mung janggut. Liyane? Bokongku mau dicupoti. Kak. Bokongmu? Iya. Enggak bokong ini dicumot. Alah, bokong kaya citaan wajarane mbok los-los terus. Kakang, ora apa-apa anggap pijet Kakang. Pijet. Kakang, Apa? hawane adem. Aku njaluk dirangkul sing kenceng. Rangkul terus nganti tekan subuh. Lagi nek wani. Sing kenceng Kakang. Terus ora nek buka ngaru-ngaru, rangkul terus. Lumrahi dhewe. Ora apa-apa Kakang. Pokoke rangkul terus. Rangkul terus piye? Iya. Nek ora Ora rangkul terus, rangkul. Kowe ki nyawangne lele. Alah gak padune. Meri, kepengin mutung. Alah. Ora iso diselaki. Saben aku cedhak karo Marse, pas gulatine, saben aku kerangkul, lara atine, kula arep minggat. Ora lara. Aja mutungan. Rambut terus. Nek kulino nama diamu mancing. Ya, kadang enggak. Ada apa, Dik? Jebul sing jotos aku ki kowe. Ya. Kowe berasal karo Sumarse. Lah kok Sumarse arep mbok foto-foto. Kowe ngerti? Nganti Sumarsih tak berada ning papan kene, aku seneng karo Sumarsih. Wiwit dina iki pedhotke katresnanmu, Sumarsih weke aku, kowe golek wong wedok liyane Sumarsih. Umpama perkara liyane ora apa-apa. Iya Kakang. Iki perkara katresnan kan. Aku ora bisa. Piye? Aku ora bisa pisah karo Sumarse. Boleh ka ora? Ora itu. Tunggu aku. Iso to karo. Tunggu aku. Liyane ngono kan. Ulung. Perkara wong wadon jotos-jotosan yo. Rasan, ya siapa yang
mangsemu sepak bola ngono kuwi. Langganan terlalu dekat. Perkarane Sumarse. Sumarse ngopo? Rangga seneng Sumarse, Sabuk Janur seneng karo Sumarse. Tak elek. Wong siji kok nggo rebutan pro pesakne. Kudune lek Ranggah ngalah. Wong Sumarse iki katresnanku kok. Heeh, aku katresnane. Sumarse iki katresnanku. Ranggah ki arep ngoyok. Lho lho. Salah. Lah iso. Oh iki katresnane sak Janur. Katresnan ra durung sah resmi dadi bojone Sabuk Janur. Tegese Marse isih prawan. Sapa wae sapa isih iso seneng karo Marse. Salah. Kok salah aku? Yen durung ana tanda-tanda Janur mengkong, ya ta? Kuwi entuk sapa wae kan. Senajan to durung ana Janur Lengkung, ning mau wis tak kandhani Kakang Rangga tak kon golek wong wadon liya. Aja Sumarse. Sumarse iki calon bojoku tak omong. Lagek calon. Calon kuwi ana dadi ana urung. Salah kene. Salah terus sampean. Bener kono salah kene. Kene itu. Itu piye? Ben roto. Ya. Kowe seneng, Aku seneng. ya seneng. Ya. Aku ya seneng. Lho ora ngono, sampeyan ndelok seneng karo aku. Lho kira-kira wis ngilo. Ya, aku yang duwe inuk-inuk kok. Apa? Sampeyan ndi? Iya. Kok ora kleru. Lho umpama aku seneng karo Marse, Kakang Rangga yo seneng. Rupaku bagus, Kakang Rangga ganteng. Sumarse ayu. Lho para-upanmu ki yo ora mijaji. Ganteng entuk ayu ku wis umum wis lumrah. Ora. Lah nek ganteng elok entuk ala kuwi memperbaiki keturunan. Pawadanmu ben ora salahke. Ora, ngene duwe siji direbut wong telu didom kae. Carane piye Kakang Dik Jamaluddin? Marse diketok del. Sing nukokne wedak, lipen lan sak piturute sapa? Dulu pendhuwur. Oh. Diketok del sing nukokne celana onre lan sak piturute sepatu Sepatu. sandal. Aku. Terus Tengah dak aku ah. sagung menu kono tengah. Ora iso Sumarse tetep ganteng. Aku. Ora. Aku yo pengen ora. Ya.